Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Oke. Sunaka wis dikok. Arep ngabuk. Iya, puasa ngabuk. Jadi iki aku semangan karo adik bos, tapi gak iso. Jagung ya wis dhuwur. Bisa berburu ya, jagung soal dirak ngene. Iso setu dipeki kok. Rada diapu. Kelendran. Soalnya wis kadung bikin beli apa wis bayar masak ngabuk. Karo Sudi cegat Tapi kan juga tak anu. Ika sing melok. Cegat Sudi. Iya. Hai. Satu. Ngesagonku ya. Jagung etan dalan. Hah? Apa ya? Ya bar ngeret ya, ya. Ya kan apa mone apa? Tak ngerti ta? Ya. Ya. Ya kudu iso tadi. Ngabuk. Golek wong jan ngungkuli golek anu. Hah? Ubo. Gak ngolahno wong. Buas wangi mek jagung, buas setu. Sebenarnya wis dhuwur. Iki mak ngabuk kedua. Jagungnya dhuwur. Rubah kabeh tak. Ini aku ngene, ngabuk. Tapi kan ini ngabuk paling bisa mau sama kabar mau golek numpuk. Golek wong saiki angel bos. Wes, Dika engko takon apa? mau karo sapa Dika? Ya kok nek Rio gak iso takon dhewe. Wong langsung jagung Rio, Sapa? Rio. Ngene? Bu andengi kan ngene sapa ngono lho. Apa tak gendah. Oke, videonya lanjut ngono wis teko mbon. Ya. Tetot, ladalah. Teko mbon, Bos. Beh. Jagungnya dhuwur. Sing kira dipek. Modele. Wong ngangah yang ngene iki. Hah? Kono. Kene lho. Sarapan sih tapi. Sarapan sik ngulet sik. Sarapan sih ya. Wes suwe. Piye to kowe? Lho, Bos. Terus tuh emang wangi mek jagung ya, sapa sing iso? Monggo merapat. Golek wong ra nglana. Ki modele ngene iki lho. Ngangah-ngangah yang ngene iki sing sik rong dipek. Sing kare wis dhuwur. Ki lho piye nek arep nyangkani iki lho. Tapi ya cek rada ketok. Tapi nek sos tuyem, Bu. Wah. Jagungnya alhamdulillah, Bos. Muga-muga sampai finish sing isor, lah sing dhuwur. Muga-muga oleh akeh. Nggih, telone wis ngebyos. Lho modele iki lho. Ya apa sih? Ini burit. Oke. Ngene burit wis mek. Ini makan dia. Rita orang teko ya ini. Jung. Bisa kapan ya? Lemes mentah. Wes. Poso. Iya lah, Bos, tak sepil aku nggak oleh berkat kon dalan. Berkate wong mek jagung, Bos. Wah, godhonge cuwilik lemari laku mek kae. Ya, iki. Tinggal berkate mboke mek jagung. Oleh panggang. Kulup. Nek jagung iki, Bos, nggawa panggang, nggawa kulup segone dik bucu. Bucu apa buceng? Bucu ya. Bucu padha. Ya iki bontatku, Bos, gedang goreng. Buka bontot e. Lha terus gedang apa buku? Wegah kowe kok acang tanggungan wong edok. Wah lah. Lho. Ya iya to. Cepet gedang goreng. Sementing goreng gedang. Ya wong lanang marek kaya acang ya mana yo apa? Iya nomplek deh. Iya. Mambu pedes, Bang. Iki gedangnya suwah tibae ternyata. Matang kok sulo. Gedang digoreng kok sulo. Uga sene mbawan lho, Jon. Ruwet.
Ya itu wis ruwet. Aku masak balado telur. Gak Nah, kerupuk, tambah gak ajang. apa. Oke, baiknya gocai kayak mana? Nah, wong lanang ra gelem kerja. Omonganmu wiwit to wong kok ngene nggo piring. Nanti arete. Bunuk iki. Majange tanggungan wong wedok, wong lanang jarek mangan. Ngono lho. Cerewet biasa. Jadi bacok bos. Iki lho jagungku. Tak tinggal delok jagung sing tengah, pan kiri beraki kok. Ora. Ah ngomah, mesen dari pangan semut bos. Lah. Jagung roti 14 iki. Lho. Iya, iya. Putih. Lagi putih-putih ya tak semprot. Gila bos. Gila ngasek. Mau nandur tak jagung nek gak didelok sik. Iki urung anu bos. Jagung kuwi tanemane awake dhewe nek kudune perlune didelok sik, delok mubeng. Tanduran ben ayam. Lho. Yo wis ewah to. Mek. Ini lho bos. Bisa dhuwur lho. Receh. Lho bos. Emprat nih. Ya. Lho. Dhuwur bos, jagungnya bos. Lho, dhuwure mene. Hadir iki nangka bos. Iki nangka buah iki, nangka iki buah iki gak bijine ngono. Iya, wis dhuwur. Nggih. Jagung Jono channel bos. Jagung Jono channel iki. Muga finish bos udane bos, finish. Pokoknya aku njaluk udan teko sasi 5. Oke karo sing cepat lombok. Kadek ke. Woi. Loh, waduh kalau watese. Enggak tuh watese kono. Gedang ke, kuning-kuning waduh ke. Oke. Sing kono. Tak watese. Apa bos ki winian? Oke, 14-an, 13. Mulai ini ke anu bos loh. Nah, sebelum batas sih kono ngombo bos itu sih. Jagungnya bos. Sambil gue ngembuyu. Lek wong apu gak ngene wong iso bos padha nang dhewe. Alah sing kene malah ilang, jagoe malah delep. Nah iki. Iki batese lebih dari Rita, adikku. Oke, batese ngenanku bos, iki lho. Iki sing bagian sing besar. Nah iki sing dhuwur iki sing kene iki winian 10,5 kg sing iki sing bagian dhuwur lah sing iki. Ya mate kan biyen kan iki gung tak tanduri iki tak tanduri lagi anu iki lagi 2 kali iki sing kene iki. Nah, bos. Bos, oke bos. Engko video tak lanjut ya, bos. Oke, sarapan bos iki lho. Sarapan lo berkat. Iki menunya awake dhewe. Awake dhewe. Ini ra duwe opor apa ya? Cegat wong ya. Dijune dikan cekelange to. Kowe bali bos lawae. Sarapan bos. Ya monggo sarapan sedaya bos, sarapan. Nah, Aku dulu kilo nggak? semut Dodo. Oke bos, ngono bos, sarapan sih bos. Nah, oke bos. Jadi iki
Jadi jedindil. jedindil ngabuk sesuk wis kudanan lho udan terus pas nyapa Wong nak adem yang ngene iki aku lagi awet yo didan. diudani ngono lho desi sampe ambane 3 hari bos setane bos mupuk bos orang wong loro 3 hari ya 3 hari bos iki jagunge urung dipanen tapi sing ngisor wis tumbuh sakmene gedhe nih lho cuwet bos pertumbuhane ya kalau nek berburu celeng minggu komandan ngono tempatnya kalau kae ya ning kono kae andik gunung-gunung kae soalnya aku ndek di info iya melok golek celeng berburu celeng kan enak celeng nyudung toh ternyata iki wis bantat siap dan ngupuk bos gak iso ya sepurane bos gak iso melu ya lain waktu ngono wis Wis apa Mbak Jagung ya. Iki lho. Cimek jagung bareng lho bos iki. Sementara aku belum bisa mengikuti kegiatan bos untuk sementara iki sih arep manen iki nanti nek setelah panen aku wis longgar wis free terus bos apa ngono iki sih lanjutnya mupuk bos mupuk iki lho langit konti to mupuk sawit sithik lho mupuk iki lagi teko iki sing ngisor kono urung iki sing milihan 10,5 lagi separuh urung oleh bos soalnya udan sing etan minggu winan piro 4 kilo ya 4,5 jadi total 15 berarti bos iki bos jadi ngono videonya tak lanjut wis bar ya bos kayak apa tekan ndi ya coba boy 3 hari ya bos